mrene kajalmo jalmo ratu Jonggo kandhar saking negeri monco saking negeri monco malulang dinambang mirip mungkin ayo Dadi Kaludra Mas Pati Raja Dewaku Cintang Darat kowe mlayu-mlayu sifat kuping semune ana bab sing nyolowati ana wikarya Cintang Darat. Aduh Gusti Pati kula ngaturaken ketiwasan salebetipun kula jagi negari Indraprastha. Iya. Dumadakan wonten ing Neman ngrusak negari merentani menika kayu watu ingkang ageng-ageng menika sami dipun mbruk-mbrukaken sela ingkang ageng dipun bongkar dipun pecah reksa ingkang ageng semanten ugi kiraka ngaturi priksa Neman menika nganggenipun Raden Bratasena ngobrak-abrik negari merentani satemah boten sekedhik cacahipun kewan galak buron jendila ingkang sami mlajar kapiyambung temah remuk bubuk dados rompon kiraka ora lesok ujari si capok menungsa orang pokok ngobrak-abrik papan dunungku sedenge wadya bala buta aku ora ngrusak papan dunungmu aku ora seneng dedah karo menungsa ning luputku apa dosaku apa negara mertani kok diobrak-abrik karo kowe Bratasena Dewani jongke kawibawane ratu Gustiku mung sipate pranggulan jagat iki mergane patimu Raden. Sing aran Bratasena ngerti kok dadak mawi takon sapa pati pranggulan jagat warga dalem negara mermani ora nrimake papan dunungku kok diobrak-abrik aku ora weruh weruhku kene awasku liwang-liwang utang wirang nyarang bang pati nyal pati
nyawa ijole Bratasena dek padha napa kekuatanmu wis ora tumomo kowe lungkak pusakamu sing mak betudut sakit jangan pun dinyuk-nyukke ya ora tumomo oh Bratasena yen ngono kuwi jelek urip nyidam bandosa tak elingke supaya minggat saka papan kene kowe gendhog wae paksa aku tegel mentala karo kowe pengabaranku tanpa nono Bekuan nampani Joro Sutra tampar kencana tak meguru selawe tahun Bratasena